Bismillahirrahmanirrahim. Wal maqalatu al-ashra utawi maqalah sing nomor 10. An Ali radhiyallahu anhu wa karrama wajhah annahu qala, saking Sayyidina Ali radhiyallahu anhu qala ngendika sapa Sayyidina Ali, man utawi sapane wong istaqa kang kangen sapa man, kangen ilal jannati maring swarga, saro'a mongko cepet-cepet melayu sapa man ilal khairati maring nglakoni keapian. Ai asro'a tegese cepet ilaiha maring swarga. Waman utawi sapane wong asfaqa kang wedi sapa man, wedi ay hadarat kesudi sapa man minan nari saking neraka, intaha mongko imtana tegese nyegah sapa man anis syahwati saking pira-pira syahwat. Ay imtana tegese nyegah sapa man anit tibai harakatin nafsi saking manut pira-pira gerakane utawa obahe nafsu. Waman utawi sapana wong tayakona iku yakin sapa man bil mauti kelawan mati, in hadaman mongko dadi ajur alaihi alladzati apa pira-pira kelezatan. Waman arafa, waman utawi sapana wong arafa arah sapa man adunya ing dunya, bi anna kan sedaya dunya iku darul mihal, iku panggonan pacoban, percobaan atau coba, wal kadarat lan pira-pira, wal kudurat lan pira-pira apa reget, hanat mongko dadi remeh alaihi ngatas man apa al musibah. Ayat tegese lana tegese alus utawa lemes alih ngatas man asyada dan nazilah tegese coba sing banget gede. Dipun ngendikaken dening Sayyidina Ali, kapan wong iku kangen karo swarga, kapan wong kangen karo swarga, saro'a ilal khairat, maka wong mau bakal cepet-cepet untuk keganjangan nglakoni keapian krana Gusti Allah. Kula nglumpuhna hadis-hadis sing hadis menika dipun lakoni wong ing dalem keseharian. Nggih. Kula nglumpuhna hadis-hadis sing kira-kira hadis niki enteng-entengan. Maksude mesti dilakoni wong ing dalem bendinane. Lah supaya apa sing dilakoni wong bentinane iki dadi perkara sing dianggep wong gegancangan mara swarga, mula lelampahan sing sithik menika sing dikulinakno menungsa kudu entuk ngelmu saka Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Tengene Al-Qur'an dipun ngendikano kulu minat thayyibati wa'malu sholihan. Tengene Al-Qur'an dipun ngendikano kulu minat thayyibati, awakmu supaya mangan saka perkara-perkara sing apik. Carane golek yo apik, mangane yo apik, carane yo apik, bar mangan yo apik. Iku kulu apa jenenge minat thayyib. Dadi kapan wong iku wis mulai gelem mangan kelawan tatanane Kanjeng Nabi, maknane nganggo ilmu sing dituduhno Kanjeng Nabi, wong mau bakal untuk barokah sing gede sehingga piyambake dianggep wong sing gegancangan mara
swarga. Wa'malu sholih. Dadi wong iku kaya-kaya ora iso nglakoni apik. Wa'malu sholih. Wong iku kaya-kaya ora iso nglakoni apik nek panci panganane mboten apik. Carane mangan ya ora apik, mangane ya ora apik, sakbare mangan ya ora apik. Hadis-hadis sing kula biasa sing gampang. Anna rajula la yujaru hatta fil luqmah yarfa'u ila fi wa ila imraati. Ana wong lanang iku bakal diganjar ngelakoni keapian sampai ing dalem babakan manganan. Sampai ing dalem babakan manganan. Yang tiyo lanang iku bakal diganjar dening Gusti Allah nalika nglakoni keapian sampai piyambake niku babakan apa niki manganan sing di ulokno nang cangkeme dhewe yarfa'uha ila fi au ila imraati utawa piyambake ngawaki mangan karo anak bojo kanggo anak bojo. Jadi wong lanange bakal dianggap diganjar karo Gusti Allah. Nah ini diganjar karo Gusti Allah berarti piyambake wis mara dalan sing dalan iki menuju tengene swarga. Saiki kaya wong mangan. Wong mangan bendina dilakoni wong. Kowe sing bendina wae, sing bendina dilakoni wong. Al-wudu qabla ta'am yanfi al-faqr. Al-wudu qabla ta'am yanfi al-faqr wa ba'dahu yanfi al-lamam. Ana wong mangan biasane iku apa cuci tangan. Ya, cuci tangan. Lah wong mangan cuci tangan iku utawa ape mangan kok wudu dhisik iku berarti wonge cuci tangan iku iso nyebabno yanfi al-faqra. Dadi kepikiranmu iso diilangi sebab mung ape mangan wae wudu. Berarti maknane resik-resik apa ta? Lah nek sampean iki fakire sampean diilangi karo Gusti Allah, kesusahane diilangi karo Gusti Allah. Berarti piye? Berarti sampean iku iso cepet-cepet mara nggone swarga. Ngono mangan tok lho mangan. Lagi babakan mangan sing bendina dilakoni karo menungso, sing menungso iku blas gak nyono jebule ing dalem badokane menungso iku ya ana dalan mara swarga. Apa mangan itu? Ya. Wa ba'dahu yanfi al-lamam. Kowe nek bar mangan terus cuci tangan utawa wudu. Renongane wudu. Iku maknane sampean iku bakal dosa-dosa cilik iki diilangi karo Gusti Allah. Saiki ana istilah napa? Ana istilah napa panganan iki? MBG. Makanan gratis. Gini gratis ya. Karena gratis mana gitu. Padahal ketika ada kajian Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, istami'u ala ta'amikum yubarak lakum fi. Supaya mangan iki berkualitas. Mangan iki iso berkualitas sing dibarokahi. Tur didongakno Kanjeng Nabi. Piye carane? Istami'u ala ta'amikum. Kowe nek mangan aja dhewe-dhewe. Dadi saya akeh tangan
nyampur nang nampan berarti saya akeh barokah. Jadi apik pundi berarti mangan nampanan utawa piringan apik lho ing dalem panganan lho Gusti Kanjeng Nabi sampai ndongakno muga-muga barokah panganane. Iku nek mangane bareng. Tapi yo terkadang yo nampanan, yo terkadang yo nah bareng-barengnya dianggap sak masjid yo. Tapi sing paling apik makanan yang berkualitas itu apa? Maknanya dibarokahi. Ora kok bentuk gizinya ora, ning apa? Wong bareng-bareng mana. Jadi rahmat engko sak anake sak piring lho Mas yo. Sak piring ae aja nampan Mas, nek nampan ku isine akeh. Sepiring iku nek bareng-bareng mesti barokah. Lah barokah iku maknane tambah-tambah. Tambah iku piye tambah? Sing mestine mangan sak puluhan iku ora ndadekno kekuatan kanggo menungso. Ning krana barokah iku maknane tambah-tambah sak puluhano 3 dina kaya kuat mergawe. Berarti tambah-tambah kekuatane Jadi mangan sing berkualitas sing iso ndadekno ngibadahi dhewe niku kuat. Iku apa? Bareng iku carane Kanjeng Nabi Muhammad duduhno karo umate supaya umate iki gampang mlebu swarga lewat kesehariane. Ken bendina mesti mangan. Nek ngaji urung bendina, ken bendina mesti mangan esuk, awan, sore nek ping 3. Lah iki nek melakoni ape mangan wudu. Bar mangan wudu. Kowe diilangi fakirmu karo diilangi dosa cilikmu apa maneh mangane bareng yubarok laku. Kowe bakal dibarokahi gedhe. Ing dalem mangan. Iku salah siji carane mangan. Istami'u ala du'amikum yubarok lakum fi. Ana maneh ngendikane Kanjeng Nabi. Perkara cilik-cilik sing mendene mesti mau lakon. Man akala ma yasqutu minal ma'idah asa fi sa'atin wa ufiya fi waladi. Sapa wae gelem nitili upa sing ceblok utawa panganan sing ceblok, upa sing ceblok utawa badokan sing ceblok. Mok titili terus ngopa panan asa kue bakal urip fisaatin bakal urip ing dalam kejembaran. Loh ya enak tak gak enak? Kowe gak percaya? Iki ngendikane Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kowe mangan berarti nek ngono wong mangan iku gak kena ceblok-ceblok. Kowe nidhi ceblokane mangan iku uripmu bakal dijembarno karo Gusti Allah fi sa'atin ing dalam kejembaran. Jembar iku maknane ya jembar ya. Jembar iku maknane ya jembar. Penak kabeh padang jembar iku maknane padang. Ya kepenak. Wong jembar. Jadi fisaatin. Jadi keumpamane keumpama ngingoni wedhus sering mati umpamane. Iku jembar apa ora jembar? Ciut ya. Ciut iku. Ya jajal kanggo ngilmune Kanjeng Nabi. Kowe nek mangan aja kececer. No nek mok kececer no ya jumbo. Iku wong mangan lho mangan. Jadi wong apa ngibadah marang nggone Gusti Allah itu ternyata keseharian wong lho sing bendina ping 3 ternyata mangan iku iso ndadekno dalane menungso mara swarga. Ditambahi maneh wa'ufiya fi waladi. Sapa wonge mangan
gelem nitili upa utawa panganan sing ceblok terus dipangan. Anake dihindarno saka penyakit. Jadi nek umpamane anakmu sering lara ya, sering lara. Biasane menawa wae sering ngocah ngajerno pangan. Kepengen duwe anak, dijembarno anake kepengen sehat. Cukup apa? Ngendikane Nabi, sing ana apa? Sing ana iku artine iku sing bendina dilakoni. Mangan ceblok ditili. Rine ditili pangan. Tapi bukan ari yoga ya ono kucing wis. Iku anakmu iso disehatkan karo pengiran. Uripe dhewe dijembarno karo Gusti Allah. Makane wong bar mangan iku apa jenenge dongane kan alhamdulillahilladzi ja'alahu apa jenenge adban furatan. Kira nek bar mangan iku bar ngombe iku sampean ndongane ngene ya Allah. Alhamdulillah pangeran sampun dadosno banyu sing tak ombe isek. Kelawan apa? Kelawan rahmate Gusti Allah. Birahmati. Dadi ilatmu isih mangan iso ngrasakno pedese lombok. Iso ngrasakno segere banyu iku gak krana amalmu. Ning birahmatihi, kelawan rahmate Gusti Allah. Dadi sing iso dadekno segere banyu enake mangan iku gak krana kowe masake carane enak ora, ning krana apa? Rahmate Gusti Allah. Tur Gusti Allah ora ndadekno panganan iki dadi asin sebab dosa-dosane menungso bidunubina. Jadi dungane ngono. Alhamdulillah Gusti jenengan sampun dadosaken banyu niki seger kelawan rahmate panjenengan lan boten jenengan dadosaken banyu niki asin sebab dosa-dosa kita. Dengan emot zaman biyen iku segara iki uga ana sing asin. Jadi segara iki biyen kapan kawitan digawe niku tawar kabeh. Mulai asin iku mulai Qabil mateni napa Habil. Jadi sakwise ana dosa. Iki robah sing asale tawar dadi asin. Wit-witan sing asale ora ana rine malih metu rine. Iku sakwise menungso nglakoni dosa. Lah awak dhewe iku kudu ngakoni bendina mesti nglakoni dosa. Ning ewondene semono banyu sing nang omahmu gak robah dadi asin. Sego sing nang omah ora robah dadi ora enak. Iku rahmate sapa? Rahmate Gusti Allah. Jadi dosane dhewe iki ternyata ora ngrobah apa-apa sing enak sing wis dipangan bendinane. Ngene alhamdulillah Gusti banyu niki tesih jenengan paringi seger tur enak sebab rahmate panjenengan lan boten jenengan dadosaken banyu niki dadi asin sebab dosa-dosane kita. Jadi niku cumi anak-anak. Itu kadang-kadang Sayyidina Ali wong kok apa jenenge iku kangen swarga. Berarti wong mau kudu cepet-cepet budalan mara nang ngene swarga. Salah siji carane wong budal menuju swarga lewat bendinane manungsa sing dilakoni.
apa lewat mangan. Sakwise mangan yo apik, di tengah-tengah mangan yo apik, bar mangan yo apik, goleki mangan carane yo cara yang baik, gak haram. Kanjeng Nabi dahar salah siji adabe mangane uga kena mau cekeling ini. Ini kira apa jenenge nek wong Jawa pindah palu sini. Songgo gak kena. Jadi Kanjeng Nabi nek dahar biasane ya spirik deng ngisor. Kaya biwong biasa. Nang ngisor. Wis saiki ana wong mangan sing paling apik iki yo bareng-bareng terus dicuwil ta. Lah saiki mangan nganggo peso, nganggo garpu, nganggo buah ngono ya. Mbah kena mbah ora wis pokoke ya. Zaman kudu ngakoni nek awake dhewe pancen lemah ora iso nglakoni perintahe Kanjeng. Wong mangan Kanjeng Nabi gak tok lenden iki gak tau. Kanjeng Nabi gak tok lenden jegrang meneh jeng. Zaman bar sawah mulai nang omah mlodhet jegrang mangan iku ora iku nabi sapa mesti nabi Qadir mesti yo sing tawadhu aja pindah-pindah mangane wong biyen-biyen iku penak-penak aku bene kapan ambek ibuku iku mangan kok kecapku banter ngono dipisah karo ibuku mangan kaya apa kuwaduan apa geragas ngoten yo. Mangan kecap lho, kecap krungu karo ibuku dikeneno. Jong mangan kok geragas. Kaya ora tau mangan. Itu sing anteng, aja lenden itu luwih biasa ya. Iku wong kok mangane apik, uripe dijembar karo Gusti Allah dibarokahi. Lho lak penak. Ya iki dalan cepet-cepet marasu sampeyan tak dono dalan salat tahajud bengi ya ora kira iso. Iya ya. Takon bener ngaji lah aku bener ngaji Mbah BRI Sepirang. Yo iki tak dono sing kepenak. Mangan. Makane ngilmune Gusti Allah ku akeh sing dhewe menungso. Ana ilmu iki. Lho nang kene iki lho babagan mangan wae mau iso ndadekno anake disehatke karo Gusti Allah sebab nidili panganan uripe dijembarno anake disehat tak kepengin iku babagan mangan. Jadi makane awak dhewe niku napa sering-sering ngaji, sering-sering ngrungokno ngajine kiai supaya ternyata apa-apa sing awak dhewe kulino lakoni mendinane iku ternyata yo ibadah sing gedhe sing iso nyebabno awak dhewe mlebu nang swarga. Iku nek sampean waman istaqa ilal jan sapa wonge sing kepengin mlebu swarga berarti cepet-cepet apa asra'a mara nang swarga. Al-Fatihah. A'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin arrahmanir rahim maliki yaumiddin.